Kitab Purwaning Dumadi bab tigang doso pitu ayat ingkang setunggal ngantos tigang doso enem. Ono dene Rama Yakub iku pamanggene ono ing tanah tilas pamanggone kang Rama neneka ya iku ing tanah Kanaan. Iki critane tedhak turune Rama Yakub. Yusuf nalika umur 17 taun dadi isih enom kulino angon raja kaya bebarengan karo sedulur-seduluri. Anake Bilha lan Silva garwane kang Rama sarta Yusuf iku ngaturake marang kang ramane bab pialane para seduluri. Rama Israel anggone ngasi Yusuf ngluwihi para seduluri liyane kabeh. Marga Yusuf iku laire nalika Rama Yakub wis sepuh sarta Yusuf digaweake jubah kang becik banget. Bareng seduluri padha ngerti yen kang Rama anggone ngasi Yusuf kinacek karo liyane, temah Yusuf disengiti lan ora gelem ngaru-arui kelawan ulat sumeh. Ing sawijining dina Yusuf ngimpi. Impene mau banjur diceritake marang para seduluri. Temah seduluri saya mundak maneh sengite. Margo celadune marang para seduluri. Coba rungokno impen kang dak impekake iki. Aku lan kowe lagi podo benteli gandum ono ing pategalan. Bentelanku nuli ngadeg jejeg. Dene bentelanmu banjur podo teko ngubengi lan sujud nyembah marang bentelanku. Ing kono para seduluri podo ngucap, apa kowe kepingin ngratoni aku iki kabeh? Temahan saya mundak maneh sengiti jalaran saka impene lan tembungi iku. Yusuf banjur ngimpi maneh. Iku ya diceritake marang para seduluri pangucape. Lah aku ngimpi maneh. Srengenge rembulan sarta lintang 11 padha katon sujud lan nyembah ana ing ngarepku. Bareng bab iki diceritake marang Kang Rama lan para sedulure, temah ditukani dening Kang Rama. Impen apa to impenmu iku? Mongso to yen aku ibumu lan para sedulurmu bakal padha sumungkem ing bumi ana ing ngarepmu. Sedulur-sedulure dadi padha ewa marang Yusuf. Nanging Kang Rama nyatet iku ing sakjroning penggalihe. Ing sawijining dina, para sedulure padha angon raja kayane Kang Rama ana ing jajahan Sikem. Rama Israel tumuli ngandika marang Yusuf, "Kamas-kamasmu rak lagi padha angon raja kaya ana ing jajahane Sikem. Mulane kowe ndak kongkon nili imrana." Aturi Yusuf sendika. Banjur pangandikane maneh, "Kowe mrana tilio kaslametane sedulur-sedulurmu lan kaslametane raja kaya. Mengko aku kandhanono." Mangkono Rama Yakub anggone utusan Yusuf saka ing lebake Hebron lan banjur wis tekan ing Sikem. Bareng Yusuf lagi mlaku mrana mrene ana ing ora-ora, banjur kapethuk sawijining wong lanang kang ngaru-arui, "Sampeyan madosi menapa?" Wangsulane Yusuf, "Kula madosi sederek-sederek kula. Kula mugi sampeyan tedahaken wonten ing pundi anggenipun sami angen." Celadune wong mau, "Sampun sami kesah saking ngriki. Awit kula mireng anggenipun sami reraosan, ayo padha menyang dotan." Dadine Yusuf banjur nusul para sedulure sarta padha ketemu ana ing dotan. Saka kaduan Yusuf wis diawasake tekane. Sadurunge nyedak, para sedulure mau padha sarujukan golek akal supaya bisa mateni Yusuf. Anggone guneman mangkene, "Lah kae delengen si juru ngimpi kita teko. Kang iku, ayo padha dipateni lan dicemplungake ing salah sijining sumur iku. Nuli mengko dikandhakake yen dimangsa kewan galak. Mengko kita bakal weruh kepriye kedadiane impene iku." Bareng Ruben krungu kang kaya mangkono,
sedyane arep ngualake Yusuf saka tangane para seduluri, pangucape. Aja nganti kita pateni to, pituture Ruben. Aja nganti ngmutahake getih. Cemplungno sumur kang ana ing pasamunan kono wae. Mung aja kok kapak-kapakake. Iku pamurihe supaya bisa ngluwari Yusuf saka tangane para sedulure lan diulihake marang Kang Rama. Kacarita, bareng Yusuf lagi wae tekan ing ngarepe para sedulure, tumuli diuculi jubahe, ya jubah kang indah banget kang lagi dienggo iku. Banjur dilarak lan dicemplungake ing sumur, sumur mau asat ora ana banyune. Sawise mangkono, banjur padha mangan kembulan. Bareng padha ngengek, weruh ing kaduan ana kapilah bangsa Ismail kang teka saka Gilead. Untane padha momot damar, balsem, lan blendok Lot arep digawa menyang tanah Mesir. Celathune Yuda marang para sedulure, untunge apa yen kita mateni adik kita lan ndelikake getihe? Ayo padha didol wae marang wong Ismail kae. Nanging aja nganti kita kapak-kapakake marga iku sedulur kita, kulit daging kita. Sedulure padha manut kabeh. Kacarita, nalika ana sodagar-sodagar Midian lewat, Yusuf dientasake saka ing jero sumur lan didol marang wong Ismail. Payu 20 sekel seloko. Yusuf banjur digawa menyang ing tanah Mesir. Bareng Ruben baleni sumur mau, tetelo Yusuf wis ora ana ing jero sumur. Tumuli nyuwek-nyuwek panganggone. Banjur baleni para seduluri pangucape. Bocahe wis ora ana. Lah aku menyang ngendi paranku? Sawise mangkono, banjur padha njupuk jubah Yusuf lan nyembelih weduse lan jubahe dicelupake ing getihe. Jubah kang indah banget mau dikirimake katur Kang Rama kanthi diweling manggine. Menika anggen kula sami manggih. Sumangga Bapak kula aturi nitik. Menika jubahipun ingkang putra menapa sanes. Bareng Rama Yakub niti preksa jubah mau, nuli ngandika, iki jubahe anakku, mesti anakku wis dimangsa ing sato galak lan wis disempal-sempal. Rama Yakub banjur nyuwek-nyuwek jubahe, sato ngagem bagor diubetake ing bangkekane, apa dene gawe patangisan nganti pirang-pirang dino marga saka putrane mau. Para putrane kakung lan putri padha sumedya nglipur, nanging ora kersa dilipur pangandikane, ora, aku tetap sedih nganti aku wis mudhun nusul anakku menyang ing Teleng Palimengan. Mangkono Rama Yakub anggone muwuni Yusuf putrane. Ana tine Yusuf didol tining wong Midian mau menyang ing tanah Mesir marang sang Potifar, punggawani sang Prabu Pringgon, panggedining prajurit Tamtama.